Balik ajeng minggah mboten Pak Lek. Oh mboten nggih, sampun. Mas Lingga mbok menawi. Nggih. Iki yo ora lali lho, Reng. Apa, Truk? Yo biasane. Biasane iki apa? Kirim donga kagem Bapak, kemal almarhum Bapak Kisna Nugroho. Wah, kuwi sing penting nggon kono kuwi. Ha iya. Ya ayo di Al-Fatihah bareng-bareng monggo ingkang ngrasuk agama Islam. Ingkang ngrasuk agami sanesipun kula semanggahaken Al-Fatihah. Cekap matur nuwun. Wis kaya ngono kuwi. Heeh. Kayak terus saiki arep ngapa? Ayo wangune nek gara-gara ya nganggo nembang-nembang, nganggo lagu-lagu. Ora ketang siji loro. Lah kuwi sing tak tunggu kan mau iki kuwi lho. Aku ki jan wah. Wah jan wis. Wis jan wah. Yo. Gawe apa arepan? Lah yo. Sing klasik-klasik. Sing engko anggere kanca kono sing turu, nah kuwi berarti wis sip. Apa arepan, Truk? Uler kambang. Uler kambang? Heeh. Wis sip banget kuwi. Oh ya boleh. Ngono kuwi ya ora apa-apa kok. Sing nyekar sapa? Mas Reza. Lho. Sinden, ora kancamu. Aduh, kesel aku. Nggih, Mbak Ayu Purwalestari. Uler kambang. Kok aku krungu sawer-sawer iki apa ya? Oh, lah sing kakung. Monggo Mbak Ayu. Nggih. Nggih.
Mas. Arek keturune aku ki malahan ki. Wah, Jan. Sampun iki, Mbak. Nggih. Nggih. Tur nuwun nggih, Mbak Ayu. Ora krasa ya, Kang. Apane? Iki mau ular kambang. Ha iya ya. Arek request ora? Ha iya ya aku ya sing rada gayeng sithik. Sing rada gayeng sithik. Iki minggir ya. Ora ning kono. Walah. Wong tuwa dikeplaki. Apa jenenge? Ora ngira. Sip banget kowe pisan. Ora ngira ki sing kepiye? Ya sing ngono kae lho. Ya meng aku meng kepengin wae ora ngira. Piye maksude kepengin ora ngira ki kepiye? Tembange iki lho. Ora ngira. Ha, sik nyekar, Mbak. Wah, ya kur. Dene karak milih kur. Wah, semangat. Nggih, kur mboten apa-napa. Kur niki. Kur. Lah ya kok.
wisan to ngene iki to. Wis jos wis sip banget kene iki. Lah iya. Lah arep ngembang meneh apa ora? Ora. Wis wae. Ditileki Gong, Bapak Gong. Wah lah ya wis bener. Wis wae lek do tembang-tembangan wis. Lek senang-senang wis. Kalau wis bapak wis karo Ndara Permadi. Wis kaya biasane wis deprok ngono kae nganti jemblong biasane wis. Ora iya nek ngono kae wis. Tenan nganti dekok-dekok ngene dalane nek wis ngono kae. Lah kepiye? Ayo nderekke bapak nderekke Ndara Permadi to. Lah ya wis ayo diderekke Ndara Permadi karo bapak. Ayo ayo. Mulat moro Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsanira kasrepan tingkaing ungsuh Den ngasuriyin Den nyata ndika Ndara Permadi saged damel bombong cobi nika mang pirsani sing do sami mirsani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara kula nggih Ndara Permadi sami keplok-keplok sami ram sami gumun dhateng tandang kridanipun Ndara Permadi cukat trampil trengginas kaya nom-nomanku mbiyen Den niku ndunduane taberi sinau tegen mugen nggone ngudi ngelmu gatekke piwucale guru ora kaya anak-anak kula ngeyeli pol nek dokon latihan do angel mesti do teko nelat-nelat kamangka latihan ki ngendang le teko keri dhewe
sing ngedram ora tau latihan. Ayo sak mlakune. Ora apa-apa. Iya Kakang. Kabeh ya saka panjurune Kakang Semar nadyan mengkene wasmana permadi durung rumangsa marem. Isih rumangsa supaing budi cupeting nalar, isih rumangsa kurang. Isih kepengin ngudi undhaking kepinterelan kawasisan Kakang Semar. Angler baning kang sinung wati gawe gelar nararyombek susudira pamuk sang mangrempak Suronggongkara kita umangsa nggih Den murid sing sae nggih ngaten niku nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe keluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari mboten numuk mboten sumongah sesongaran lan anane wong isih kepengin sinau terus. Sae niku sae Den. Iya Kakang. Gandeng iki wis ngaso sawetara. Aku bakal mbacutke pendadaran iki. Pangestune Kakang Semar tak suwun wae. Nggih Den. Tansah angudi sarang bali balahan kosano tirama kendang aplasikran keploke senggae dadilan fantasi punang datang gosen sinden gerong bareng
Kowe sapa? Wis ngerti marang aku. Aku bocah saka Pertaperlaya dene jenengku Surya Putra, ya Suryatmaja. Pancen kepara nyata aku Permadi Wijanarka. Ana parigawe apa dene kowe wani wanuh ganggu kang lagi padha olah panah ana glanggang kanggo neter pendadaran iki. Permadi mung lagi bisa olah jemparing kaya ngono wae jenengmu nganti kondangmu mandang. Mongko sejatine yen sing nyawang kuwi aku mung tak enjepi tak kandhani. Ayo. Nek pancen Permadi iki nom-noman sing ampuh tenan, aja mung manuk pepetan. Tegese kuwi mung barang mati sing ditangsangake ana wit. Galuh, kaya ana manuk mabur tak panah mesti kena sawangen iki Permadi. Jebul nyoto manuk mabur dipanah. Santai, tenang. Ampun minder Gus, ampun nervous. Tandingi. Yo Petruk. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadi iso mara sawangen iki Suryatmaja.
Mung kaya ngono wae lumrah. Ayo saiki sawangen lehku manah manuk kae karo Mungkur Permadi. Wis weruh to kowe. Manuk tak panah karo Mungkur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Tangkep Jaja Kantaran Bau Genti Milang Tatu Suryatmaja.
kadek jagrek kaya tugu Sinukarta. Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging jinawi-cawi. Lenggih menika sang ratu Jimat Dewi Kunthi Talibrataya Dewi Prita. Legek jroning tias dupi mulat denya sami Bandayuda. Risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja. Jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet mulat kekalih Cakaya Jambe sinigar. Kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bandayuda. Dupi wis saged kagiating galih mulat sang bagus dinana sang-sangan ngotitikan Surya Sumarat mubyar murup. Dadya kelingan lelampahan nalika semana jabang bae ingkang wus mijil saking sarirane Dewi Kunthi ingkang den wadhahi Gendhaga kabucaling madyaning Benawi. Kocap duwi cetha pamawase Dewi Kunthi saha geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang bae Atmat Janira nenggih sang Surya putra sumrepet kang pandulu tan kinampah duh kita ninggalih temasaya doyong denya jumeneng plak Kawidara Dewi Kunthi. Tanemut Praduksina sang Dewi Kunthi. Kocap Raden Bratasena dupi mulat. Wah, Kunthi babu kenapa? Kunthi babuku. Babu Kunthi kowe kenapa Ibu? Bratasena adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae? Bratasena mundur dhisik. Tak prepekane bocah nom-noman kae. Semubang Hyang Haruna
kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringgani korosater kene tuaning gong leru sing bini panca Nger, aja senenggo tambuh nyatane aku durung manuh. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana lumebu ana ing paguron Sukalima. Nganti gawe gumun kang padha ndelok. Sapa kowe? Inggih, Sang Resi Durna menawi dangu dhateng kula nami kula Surya Putra ya Suryatmaja. Lare saking Perta Perlaya kula ngaturaken sungkem pangabekti Peremban. Ya, tak nampa, tak nampa. Kowe sumalana wani mlebu rene sing ngakon sapa? Sing jawab kowe iki sapa? Ora dijawabke ora usah mangkat. Jan. Inggih, saking kekajengan kula piyambak bawa Peremban. Kok kendel? Lah kok wani kowe? Inggih saking kaselaknata ling raos manah kula dupi mulat kawagigan para pandolan kura ingkang namung semanten kasagedanipun. Nyatanipun kasoran mengsah kalian kula, mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima. Nanging jebul kawagigan kalantipan kasantosan keprigelan saged ngungkuli siswa paduka. Lah kok umuk kowe. Umuk bocah iki. Suratmaja, ngene ya. Ya arep kowe pinter bebasane iso ngikel jagat jaring angin. Arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas tapak paluring pandhe sisaning Gorenda. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged nimpang. Menang ki lak rumangsamu. Mergo ngene, murid-murid Sukalima ki ora mung tak wulang dadi wong kang ampuh peng-pengan. Kandel kulite, atos balunge, ora mung cukup kuwi. Nanging sing tak ulangke ya kuwi babagan tata krama unggah ungguh lan subasita. Sing unggul aja banjur ngeles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarai dituturi. Terus sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha. Ngono. Ya wong patrape aja gawe cilaka. Ngerti ya Cah Bagus? Siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemune liyan kuwi klebu menungsa sing wutuh. Loro, wong pinter sing emoh njaluk panemune liyan kuwi wong sing setengah menungsa. Telu, wong bodho ora gelem takon ora gelem njaluk panemu kuwi durung menungsa. Mula Resi Durna nek mung tok pameri kadigdayan sing kaya ngono kuwi mau, aku ora nggumun. Aku ora nggumun. Mergo kowe ora duwe cacakan. Ora duwe tata krama, bener. Satriya kuwi kudu sugih lelabuhan kang utama, sugih kadigdayan. Sugih kepinteran nanging tetep kudu andhap asor. Kowe kudu andhap asor. Ora kaya dapurmu kuwi. Lagi pinter sithik wae wis umuk. Wis gleleng, wis kemaki. Ora kena diungkahi. Lah umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo aku. Ora ana gunane Suryatmaja.
sucine wus kagat tenjang ayam kluro hamalungi bang wetan sumamburat kowe sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra inggih Raden kasinggihan mekaten bocah ngendi kowe kula lare Pertapralaya putranipun Kusir Adirata paduka menika sinten Raden aku Kurupati pambayoning para sata Kurawa kowe saiki arep nendi inggih badhe wangsul wonten ing Pertapralaya rasah ora sah mulih isih yahene kok mulih jagongan karo aku wae Suratwaja wiwit ketok keprigelanmu kaya mau kae aku kok dadi seneng aku dadi kesengsem karo kowe bocah kok baguse kaya ngene nggih kesagedan kula namung semanten Raden ora nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa ateges kowe bocah sing ampuh peng-pengan yo kowe saiki tak rengkuh kowe tak rengkuh dadi geneping para Kurawa aja sumlang kowe melu aku kepenak kowe melu aku sesuk kowe bakal tak dadekke tetungguling para ajurit ing Raden Sendika ngesaken dawuh bocah bagus Bratasena lan Permadi anakku murid bocah bagus pon bapa rumangsa bombong bungah lan marem merga nyatane kowe bisa nuruti apa sing dadi kakudanganku lan kowe ya siswa ingkang tuwajuh nggon munggayuh kawruh nanging pigatekno pitungkasipun bapa ya ngger tak kekudang kowe besok dadi pangarep sing bisa diarep-arep dadi pangarsa sing bisa dipercaya aja angkuh mundhak akeh mungsuh aja cidra mundhak ora dipercaya lan aja kendhat nggonmu tansah taberi ngudi ngelmu nek kowe padha sregep taberi nggone ngudi ngelmu kowe sesuk bakal dadi satriya betenging jagat lan tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan Permadilan Bratasena rahayu rahayu rahayu